Mas. Ngopo to, Tuk? Engko nek bar ngisi solar to, bayar aku teko omah ge kok ono ya. Solar kanggo aku. Iya lho ngono nek wis teko omah. Tak kei bayaramu. Ning yo aja lali. Gekne wedang sih aku. Wis tenang ae, Mas. Nek guru wedange tak gekne senengamu apa tak gekne. Sing penting bayar aku teko omah ge tak kei. Yo engko gegekno wedang, engko nek ngantek lah mau ngegekke wedang leru bayaramu tak potong. Kowe nembung Mas, pengenmu wedang apa tak gekne. Gekno kopi to. Oh iya Mas, nek guru kopi sing tenang tak gekne, Mas. Nah, iki lho to, iki sarep teko pop jog solar sik. Yo. Pome antri apa ora iki? Oh, aman to ora antri. Wis isi solar sik. Siap sik kebaki. Cek. Teko omah dum-duman bayaran yo. Oh iya Mas, Entek piro to iki solar itu? solare entek karo 5 juta iki mau Mas. Boros tenan iki mau. Alah. Yo boros tenan yo to. Iki ora apa-apa to, suket. Iki lho itu wis arep teko omah to iki. Nah, iki wis teko garasi to. Kowe bayarane tak kekne kowe, aku gekno wedang sik yo. Oh iya Mas, tak gekne. Yuh, gawe wedang suwe men. Wah, kok tenang. Yo Mas, kopimu diombenan, mumu sik panas. Pipa itu mau legi. Legi iki Mas. Wah, kudune pahit to. Yo wis enak tak gekne sik. Ora sah, nunggu kene nyonya dibayarmu ya. Waduh, perasaanku teh ora penak ngene iki. Ojo-ojo bayar aku dipotong neh. Nyoro bayarmu. Oh, 150. Berarti kur 150 to Mas. Kudune pra 350. Iya, nek kudune 350 to. Lah, gandeng iki mau lemu ngekekne kopi kan kleru. Legi kudune pahit. Tak potong 200. Lah kuwi 150 bayarmu. Lah, lek tenan to bayar aku dipotong. Yo Mas, mbok dimbi kok 50 ngono Mas. Kowe engko nek gur nganyang ae bayarmu mah tak potong 50 sisan neh. Yo. Yo wis Mas. Aku ra sida njaluk imbuh iki aku. Timbang ora bayaran aku. Nah, yo ngono manut. Ya wis aku tak bali sik. Bisik guyangen, sesuk budal neh. Wis, supirku ruwet iki. Supirku ruwet. Ruwet.